Lah sak derenge enten menungso niku entene napa, Gung? Nah, derenge menungso nggih enten napa-napa kok. Tapi enten napa sampean? Kula mboten ngertos iki, Gung. Lho, nggih padha ae ora nang apa-apa. Mboten enten napa-napa. Ora nang menungso sing ngarani ngene iki menungso iki sing arane apa? Mong wong sing ngarani kene. Ya arep apa? Nah, Mboten enten langit riyen, Gung. Langit iki ya wis nang wong. Ayo, sing aran langit sapa? Ayo arep apa neh? Oh, enak apa ae. Ya ora enak apa kabeh. Dereng enten napa-napa nggih. Enenge manusa saka manusa. Dadose tenggene menungso niku pun komplit. Komplit manusa ki sing nomor 1 manusa. Liyane manusa sandang mangan kabeh. Sapi mang pikir nek gak sandang pangan, kebo sapi sandang pangan, beras bari sandang pangan, liyane wong. Mang pikir goleki. Pokoke sing nomor 1 nggih wong niku. Mulai wong Jawa kudu milih Jawane, aja Jawa Jawal. Lah nggih, nggih. Monggo, nggih. Sakniki madosi Gusti Allah mbayar ya, Gung. Napa? Madosi Gusti Allah mbayar awis. Regane piro? Ya regane piro apa kok? Puluhan juta, Gung. Alah. Nek kena nek tuku ra ya kawang tuku Gusti Allah. Kon nandur jagung. Lagi Gusti Allah dari puasae. Nggih. Kon nandur jagung gede-gede jagunge. Gusti Allah komplit arep apa? Ora nang iki ya nang Gusti Allah arep apa? Apa iso ngomong kabeh? Ucapan. Ya mulane iki nek ngomong sing hati-hati. Nggih. Napa meleh? Nggih, Gung. Berarti enten Gusti Allah niki mergi enten ucapan nggih, Gung nggih. Nggih. Nek mboten enten iki mboten enten Gusti Allah. Napa man mboten enten. Bener. Nggih. Lah terus tiang mungkin menawi sampun kapundhut, Nggih. menawi tiang sampun kapundhut, Nggih. niku roe ten pundi, Gung? Arwahe, Gung. Niku nek kangge kula, carane nggih namine salin sandangan. Cara jagung wis tuwek, mesti unggah to? Nggih. Nah, ganti nom neh. Oh. Niku nek kangge kula. Gantos wadah. Lah nggih salin sandangan iki nggih ganti raga to. Mbayeni meleh. Niku lho. Berarti uripe nggih tasik ten donya niki nggih, Gung nggih. Terus nek sukma ndak mati mboten. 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 Nggih. Dadine napa-napa pokok nggih niki. Nek kangge kula lho nggih sampeyan buka. Sami, Gung. Nek kangge jenengan buka mboten. Monggo tunjuk. Nggih, Gung. Mulane nggih jamane niki pun tuwek, padha sing ati-ati. Mboten kenging sembrono jamane niki. Nek sampean ngerti nang mboten kahanan niki. Pripun, Gung? Nah, kene pun nggih pun. Dereng, Gung. Dereng. Criosi, Gung. Lah bukan hati-hati ngene ora pun kondo-kondo to. Niki jaman napa, Gung? Napa? Jaman sak menika niki lho. Kenging napa kok kedah atos-atos? Jamane wis tuwek. Apa yang balik nang nom neh. Jamane niki. Wis kok banget sing angkara. Kakek nanggoro. Sing golek wonge bondo terus ae. Dadi pegawai yang gede-gede golek pangan man rakyat ae. Nah, ingkang leres, Gung. Ingkang leres niku
sing dipadosi urip niku jane napa, Kong? Pripun? Ingkang leres tiyang gesang niku lho pados napa? Pados kejujuran, selamat. Ngoten to. Aja kok golek barang sing ora bener. Mulane tangga ndek apa, peanu taren. Kuwi golek sing jujur. Aja kok terus pakai nang wonge pake kleru kuwi. Klerune kanggen kula. Lakon kula kudu jujur kok. Aja kono ndak bener to kene. Nggih. Anu Pak Menteri 5 sing tekan kene. Amerika, Prancis, ngoten niku lho. Lah kula mboten Jawa omongan londo. Lah kene Jawa napa yo ora ngerti. Nggih. Ngoten niku keperluane napa Kong dugi ngriki? Keperluane njaluk foto, Njaluk foto. njaluk kejujuran kebisaanku apa ngono kuwi. Nggih nek kados lakon kula nggih. Bakul iki gamen ra kira to. Nggih. Mboten angsal, Mboten angsal dados bakul. mboten angsal aja kira. Saged sampean. Ya. Asal bakul aja kira. Oh. Bakul iki gamane kira. Nggih, leres. Lah nek ampripun ning kira pripun cobi kula tekok jenengan ndrit. Mboten saged, Kong. Lho. Kulaane pinten? Nah, kuwi aja kira kulane 1000 yo nganggo 1000. Oh. Golek bathi yo golek bathi kuwi gak kira. Nah, kulang 1000 akon 11. Kuwi urung bathine, ya kira. Ngoten niku lho. Berarti sing sae nek tiang-tiang niku bertani kok nggih. Tani sedaya nggih. Tani nggih. Aku yo tani mawon. Anggo sekolah mawon mboten no. Mboten. Dereng enten sekolah. Oh. Jam londo. Sekolah ke londo mboten sakale bapak. Mbok kula melok londo dadi musuhe bapak ngoten niku kok. Tenang sal. Basa londo pun tak ndamel sekolah ki ambak. Nggih. Gotong royong. Ndamel sekolah ki ambak, golek guru ki ambak, bayar-bayar ki ambak. Ki ambake saged ngoten niku. Mohon to. Bayari guru. Nah, niku tahun 70 ndameke sekolah niku nggih gotong royong. Guru sing golek ya rakyat. Niku besanipun pun bayar kalih negara. Nggih. Gurune wane mboten lajeng sekolah niku pun 2 tahun dek bangun tingkat niku. Nggih. Berarti niki kathah musibah niki mergi donyane pun badhe balik enom malih nggih, nem malih nggih. Nggih. Mulane kudu hati-hati. Ampres slamete awake. Lagi rencanane Jawa Barat, Jawa Timur, Telep, Toyo, calone, toyo. Toyo. Niki calone duka sasine duka tak nggih mesti niku. Padha. Tapi kan jagat niki saklawase lak nggih ngeten terus kok nggih. Napa? Jagat niki lho. Saklawase lak ngeten terus kok nggih. Mboten to. Mboten. Waune nggih sanga sithik to niku. Oh. Ya ampun perang ping pinten lho ngoten niku kok. Nah, maksudnya kula ngeten, Kong. Kinten-kinten jagat niki badhe dikukuti napa mboten? Pripun mboten patek genah? Jagat niki badhe dikukuti napa mboten? Ical napa mboten ngoten lho. Mboten. Mboten nggih. Mboten. Lah ngoten no. Tiange tik susut Susut tiange nggih. separe untung. Ngoten niku. Estu niku. Menungso sak donya niki badhe disusut nggih menungsane nggih. Tek golek sing ala sing becik sing ndi, sing ala sing ndi. Ngoten niku kok. Dadi ingkang becik selamat nggih, Kong. Selamat Ingkang jujur. jujur. Aja ngantek mblethuk wong aja nganti nabok wong aja nganti ngebloki anak aja nganti lakon kula ngoten niku kok. Ngantek turut kula tekan anak kula nika. Nggih. Nek ora ragil kula nika.
Putrane panjenengan pinten? Pitu. Loh, kata dong nggih. Kata wong jenengan kabeh kok. Oh nggih. Wong jenengan kabeh kok. Kabeh wis pandiana. Nggih. Nah, sampean kelahiran tahun pinten? 88. 88. Nggih. Ya. Karo kowe potret dikek kowe. Kalih kula separone. Nggih. Kong, tiang Jawi riyen nek senengane melekan nih, Kong. Melek dalu wonten niku lho, Kong. Melek dianu karep nggih. Enten peling sing apik, iki nggo peling sing elek rasa. Niku nyaring niku. Dene wong iki saged mikirke. Mulane arani enten poso niku ra Totara mikirke, nek lesu ki kene nek waringan kajenge eling sing wong cilik-cilik ra ngoten jane. Asline tiang niku nggih sing penting mikiraken tiang kathah, nasibe tiang kathah niku pun suwahe nggih. Nggih. Peduli kali tiang ngoten lho Mas nggih. Mulane kula lolane Nggih. nggih. Enten nek kula nggih benderang, niki mboten peksan lakon kula nggih, iki. nggih. Melok karepe monggo, ora monggo. Sing penting kene aja maido kono, kono aja maido kene. Nek don paidon ku dadene yo tukaran, gak bener. Nggih. Ngalah. Kula mau ngalah niku wae. Kono bengok-bengok ya ben.